وقال الله تعالى في قرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم man lam yashkuril qalil lam yashkuril katsir wa man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Al hadis amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama alladzina hum min warasatil anbiya ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saking tansah kawula mulyakaken. Dinanggung water paasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Husain Mahfud, pengasuh pondok pesantren Ar-Riyadhah As-Sanusiyah Langgeng Sari Kabupaten Banjar Jawa Barat, ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Water paasanipun Abah Kiai Bahri Asy'ari, pengasuh pondok pesantren Riyadhatul Thalabah Batil Tanjung Sari, ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Water paasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Abah Ad-Dujani, pengasuh pondok pesantren Budadi Pertanahan Kebumen, ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Water paasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Muhammad Munawwir Ghazali, ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Water paasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Muhammad Mubakir, ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Dinanggung wonten paasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Muhammad Saifullah, wonten paasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Ahmad Hamid Bahtiar, kekali sedaya ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Lan sedaya kiai sanesipun ingkang tansah boten saged kawula sebat setunggal asma karmipun, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten paasanipun Simbah Nyai Siti Bakhirah sak keluarga agengipun, sedaya ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten paasanipun Muspika Kecamatan Bulus Pesantren, sedaya ingkang tansah kawula suri barokah padoanipun saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Badhe wonten paasanipun Ibu Kepala Desa Rantauringin beserta jajaranipun, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Sesepuh pini sepuh saha kesepuhan sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Dewan Asatidz saha asatizah Majelis Taklim Musala Abdul Qadir, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Hadirin wal hadirat tamu undangan kakung saudara putri kang tansah kawula mulyakaken. Para wali santri kakung saudara putri ingkang tansah berbahagia, boten kesuwun dhumateng adik-adik santri ingkang tansah berbahagia saha ingkang tansah kala tresnani, boten kesuwun dhumateng para rekan-rekan remaja sedaya ingkang tansah kala mulyakaken.
Saderipun kawula rasakan batur langkung rumiyin moga kita serangan tansah nggihaken tansah kita ngujuaken raos syukur wonten ngasab Allah Subhanahu wa taala kanthi biqaulin tahmid bilisan serangan alhamdulillahi rabbil alamin. Dari wonten ing kesempatan saenjang siang menika kita sedaya tasih pendaringan kenikmatan, kerahmatan, taufik dalah hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga saged makempal manunggal wonten ing menika majelis dalam rangka haflatut tasyakur khatmil Quran wal kutub. So peringatan tahun baru Hijriah 1428 Hijriah wonten ing halaman majelis Ta'lim Musala Abdul Qadir. Mugi-mugi perkempalan kita sedaya menika dados amal maslahah, amal silaturahim ingkang akhiripun saged kabul ketampi wonten ngasadun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawatuhu wa salamuhu mugi-mugi tansah konjuk wonten ngarsa panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun minat dunya hatal akhirah wabil khusus syafaatul uzma bencang wonten ing yaumil qiyamah lan mugi-mugi kita sedaya termasuk tergolong umatipun ingkang berhak adampi syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat ingkang tansah tuhu kinurmatan, Dene babatur kawula wonten ngasalipun para sedaya anamung nderekaken kersanipun panitia penyelenggara supados kalau nderekaken batur ngaturaken tata rakit menggah rantanipun adicara wonten ing kesempatan sah enjang siang menika. Adaging saderipun mbok bilih anggenipun kawula batur samangke awit awal dumugi akhir. Kathah kalepatanipun, kathah kekarenganipun saking pribadi kawula nyuwun agunging si samudra paabutan. Para rawuh ingkang tansah dawa kinurmatan, kayutan aningali wekdal sampun sawetawis siang pramila adicara badhe kawiwitan. Adaging saderipun badhe kawulasaken susunanipun adicara ingkang insyaallah badhe lumampah wonten ing kesempatan sah enjang siang menika. Dadi adicara kang sepindah inggih menika pambuka kanthi waosan suratul Fatihah. Adicara ingkang kakali inggih menika prosesi khatmil Quran. Dene sambutan menika manggen wonten ing adicara ingkang angka 3. Adicara kang sekawan inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dene adicara kang gangsal inggih menika mau'izatul hasanah. Ingkang insyaallah samangke badhe kawedal sabda dening panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Husain Mahmud pengasuh Pondok Pesantren Ar-Riyadhah As-Sanusiyah Langgensari Kabupaten Banjar Jawa Barat. Dari adicara kang terakhir menika penutup kanthi waosan doa. Mrikolah runutipun adicara ingkang insyaallah badhe lumampah wonten ing kesempatan saenjang siang menika. Hadirin wal hadirat tamu undangan kakung saudara putri kang tansah kawula mulyaken. Kayutan wekdal ingkang sampun sawetawis siang. Moga kita dherekaken adicara wonten kesempatan saenjang siang menika. Kita welai kanthi adicara ingkang sepindah inggih menika pambuka kanthi waosan suratul Fatihah. Dari imam kita usahakan berkah dumateng panjenenganipun
Al Mukarram Romo Kiai Turmuji. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggilan kawula aturaken sak cekapipun. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo serangan kita nyuwun nyadong dumateng ngasinipun Allah Subhanahu wa taala kang mugi-mugi kala panjenengan sedaya atas ridhonipun Gusti Allah kanthi lumantar maos suratul Fatihah dalam rangka haflah at-tasyakur khatmil Quran wal kutub ingkang mugi-mugi kula panjenengan sedaya lumeber atau keluberan barokahipun sehingga saged gesang ingkang selamat fid dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim libtigha'i mardatillahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa awladi wa dzurriyyati ajma'in. Shulillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadrati jami'il auliya wasyuhada wassalihin wassahabati wattabi'in wa tabi'in. Khusunil hadrati sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu wa solihi wa fara'ihi ahli sunnah radhiyallahu anhum. Shallallahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadrati jami' arwahi mambanal musalla Abdul Qadir wa ahli baitihim wa dzurriyyatihim wa jami'i ustadzihim wa ustadzatihim fitinin wa dunya barokan fitinin wa dunya wal akhirah bi husnil hatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Li talabis salama wal afiyah wal barakah wad darajah wa bi husnil hatimah. Barakan fitinin wa dunyana wa ilmina fi jami' alatina dzurriyyatina fid dinina wad dunya wal akhirah bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakaten
pambuka kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah kala wau saged angalansaraken wontenipun adicara wonten ing kesempatan saenjang siang menika. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken agunging panuwun. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken. Dukap adicara salajengipun inggih menika prosesi khatmil Quran. Ingat alhamdulillah wonten ing kesempatan saenjang semenika badhe menghatamkan 13 lare ingkang sepindah menika Nurul Fitriani binti Bapak Sandi, salajengipun Ahmad Fahri Kurniawan bin Bapak Sapon, Hansa Khairun Nadif binti Bapak Santoso, Lailatun Fadilah binti Bapak Ibnu Hajar, Erlita Asfia binti Bapak Mahasin, Silvi Mahira Novianti binti Bapak Muhammad Mulyadi, Anggita Nurul Aini binti Bapak Muhammad Mahfudin, Alifa Nahla Ma'sukoh binti Bapak Nur Faizin, Valda Rizki Guswantari Putri binti Bapak Dwi Guswantoro, Zalfanakia binti Bapak Abdus Syakur, Alisa Korina Najla binti Bapak Muslimin, Anjamala Urrahmah binti Bapak Supriyanto, Fahma Aliyah Rahmah binti Bapak Fadoni. Dumateng sedaya para peserta khatmil Quran wekdal saha panggilan kawula aturaken sakabehipun. Monggo. Papunten dumateng sedaya para rawuh kawula aturi jumeneng sawetawis. صحاني أبي ورا
ثنية النسيم صحاني أمين ورامز بحسنه أمي وأرشدني أستاذ والمعلمين أمي وأرشدني الأستاذ والمعلمين. Dumateng para rawuh kaula aturi langkah malih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ibu. Terima kasih Ayah. Di sini kita berkumpul, kelak manusia itu akan dikumpulkan di padang mahsyar. Begitulah Pak Guru mengajariku. Semoga kelak kita juga akan dikumpulkan di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini aku persembahkan senandung ratapan hati untukmu, untuk kedua orang tuaku tercinta.
Abdul Qadir, ku menuntut ilmu. Wahai ayah dan ibu, cintamulah kekuatanku. Dengarlah rintihan anakmu, keluh kesah tanpa hadirmu. Kau tempatkan aku jauh tanpamu. Ku yakin ini karena cintamu. Kau tempatkan aku jauh tanpamu di majelis Abdul Qadir. Ku menuntut ilmu. Aku korbankan semua untukmu. Lelah susah payah keseharianku. Aku korbankan karena cintamu. Tangisan hati dalam senyumanku. Ayah dan ibu, kini impianku ingin menjadi anak yang solih, menolong ayah, membantu ibu, ingin berbakti padamu selalu. Ibu, sudah 1 tahun aku belajar di sini, jauh tanpamu. Lelah, susah dan payah, ku lewati ini semua tanpa kehadiranmu. Pada saat aku sakit, tidak ada yang lebih tahu makanan kesukaanku. Ibu, aku rindu belayan kasih sayangmu. Saat anak seusiaku asik bermain, aku sibuk dengan kegiatan-kegiatanku di sini. Siang, sore, hingga larut malam, kulakukan ini semua demi melihat senyummu, Ibu. Oh guru, kau bimbing jiwa ragaku untuk bahagiakan orang tuaku. Setiap siang, sore, dan juga malam,
jerih payahmu, tetesan keringatmu adalah obat penyemangat bagiku. Ayah, maafkan jika selama ini aku terlalu banyak menghabiskan uang biayaku. Hari ini aku ingin melihat ayah senang dan bangga. Maafkan aku ayah, jika selama ini aku tak bisa membuat ayah tersenyum. Maafkan aku ibu, jika selama ini aku membuat engkau susah dan payah. Aku korbankan semua untukmu, lelah susah payah keseharianku. Aku korbankan warna cintamu, tangisan hati dalam senyumanku. Ayah dan ibu, kini impianku ingin menjadi anak yang solih, menolong ayah, membantu ibu, ingin berbakti padamu selalu, ingin berbakti padamu selalu. Liridaillahi ta'ala wa ila haqqatin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ila haqqati syaikh Dahlan Sahlim Zarkashi wa ila hadratin nuhi asyaikhina Simbah Kiai Haji Abdul Qadir wa ila hadratin nuhi asyaikhina wa murabbi nuhina Simbah Kiai Ismail Jafar wa zaujatihi wa ahlihi wa durriyatihi wa masyaikhihi wa muallimihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka
sebelum membaca Al-Quran. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmatak min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Sadaqallahul azim. Allahumma arhamni bil Qur'an waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirni minhu ma nasitu wa 'allimni minhu ma jahiltu warzuqni tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. Bakatan Ustaz ayat CSL Quran. Kita terasakan proses khotmil Quran kang sanesipun inggih menika doa khotmil Quran. Dari doa khotmil Quran pada imami dari pacaripun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Munawir Ghazali. Dumateng pacaripun wekdal dalah sasana kawula aturaken sak cekapipun semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Monggo sareng-sareng ngemis karo Gusti Allah njaluk utawa nyuwun. Intinipun ngemisaken ndongaaken lare-lare ingkang nembe saged ngatamaken khatmil Quran bil ghaib apa bin nadhar niki sing baku mugi-mugi dados bocah lare sing sholihin was sholihat Allahumma amin ya rabbal alamin. Syukur pinter kaya niku nggih, syukur pinter paling ora dadi bocah sing bener sholih lan sholihah panggenane genah niku nek soleh karo sholihah swargane Allah panggonane. Nek wis tekan kana wis pol kulo urip nang alam dunya pol-polan nang kana sing panggonane seneng terus ora napote apa-apana nang kene anane kursawetara. Mugi-mugi mawon. Lah bicara soleh karo solihah kon pada ngaji kaya niku nggih. Aja Quran tok dirampung. Soale napa? Al ilmu katsir wal umru qalil. Ngilmu akeh pol kasirun kuwi akeh banget. Lah umur setitik banget, kolilun manane setitik banget. 100 tahun, 80, 40, 50 niku setitik. Denek setitik 80 tahun urung maja-maja sedina nang kana. Lan dibandingaken nang kene ana batese nang kara ana ora ana batese hum fiya khalidun. Langgeng sejeg jumblek. Mugi-mugi benjing tekan mriku nggih Dek para sederek kaya niku. Mugi-mugi mawon. Ramane karo biyunge ya mendorong wong jenengan kali kula wong Islam, dadi wong Islam para sederek. Sing diperdalam ya Islam bae wis usah mengana-mengana Islam bae kuwi sing diperdalam. Ilmune Gusti Allah pirang-pirang wis bisa Inggris nang kene ora kanggo gawe, bisa Inggris kaya gue. Dulu ora kanggo gawe mbok. Gayane iki paling kul bisane I love you tok kaya gue. Dia ora tejeng. Kaya niku nggih. Monggo sareng-sareng nyuwun kalau Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng Dek. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Terus amin ya Allah ya Rahman ya Rahim Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah Gusti kang menasi panjenengan Ar-Islam itu Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت يا الله يا رحمن يا رحيم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في قراءة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن مراد وتقديم وتأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل ما أنشأته القرآن أو قاسم أو شيء أو وقت بالوقوف أو إضغام بالمضغم أو إظهار بغير بيان أو متن تشديد أو همزة الجمع أو إرادة أو قلة رغبة عند آيات الرحمة وآيات العذاب واغفر لنا ربنا واكتبنا من الشاهدين اللهم اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزن أخلاقنا بالقرآن ونجنا من بالقرآن وأدخلنا بالجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا وفي الآخرة ونساء وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النصر وحجابا وفي الخيرات كلها دليلا وارزقنا على التمام وارزقنا أدام بالقرآن وخذ بالخير والسعادة والبشارة من الإيمان وصلوات الله تعالى على خير خلقه محمد مدرد الدين بعرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Rahman Ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa anta ni'mal mu'in Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Cekap mungkin didoakan terus saya makai saking kula namung mekaten lepatnya mengapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gaturaken agung kepada wonten batang patripun anu karom Romo Kiai Haji Muhammad Munawwar Ghazali. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kinurmatan. Kita terasakan proses khatmil Quran kanthi salajengipun menika proses imtihan ingkang badhe kapandhut dari panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Halwani selaku Korcam Kecamatan Bulus Pesantren. Dumateng panjenenganipun wekdal dalah sasana kawula aturaken sak cekapipun sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para bapak kiai, para ustad, para ustadzah, para pinasepuh, sesepuh, kesepuhan sedaya ingkang tansah kita dereki, kita pundi lan kita suwuni barokahipun kepala desa lan sedaya perangkatipun ingkang tansah tuhu kinurmatan panitia penyelenggara at-tasyakkur wal ikhtitam Majelis Taklim Musholla Abdul Qadir lan sedaya ingkang rawuh hadirin hadirat muslimin muslimat nahdien nahdiyat rahimakumullah, Allahumma amin. Terutama anak-anakku yang cantik-cantik dan ganteng, dewekan sampean wedi minggir. Ngapunten kawula dipun dawuhi dening panitia supados nderek mandu wontenipun proses imtihan penjajalan kangge lare-lare ingkang nembe sami khatmil Quran. Nyuwun barokah pandonganipun, mugi-mugi sedaya lare ingkang nembe khatmil Quran estu pinaringan ilmu ingkang manfaat, ingkang dados wasilah wilujeng dunya lan akhirat, dados laringang sholih lan sholihat, Allahumma amin ya rabbal alamin. Kepada anak-anakku yang saya banggakan, sudah siap menjawab pertanyaan? Siap. Siap menjawab pertanyaan? Siap. Sekali lagi yang kompak, sudah siap menjawab pertanyaan? Siap. Alhamdulillah. Untuk pemanasan coba dijawab bersama-sama. Nggih saderengipun kita wiwiti imtihan, ngaturi prisa pilih lare-lare ingkang khatmil Quran ngangge metode qiraati, insyaallah sampun khatam 3 juz sedaya. Bahkan boten namung kaping sepisan. Angka kalih sampun apal ilmu tajwid lan ilmu gharaibul Quran utawi gharib muskilat. Angka 3 insyaallah sampun apal doa-doa salat amargi ujianipun sampun praktek salat. Nomor sekawan apal doa harian awit mau tidur sampai tidur kembali. Insyaallah sampun hafal suratan pendek awit Asy-Syams sampai An-Nas. Yasin hafal purung? Juga sudah hafal surat Yasin lan lare-lare menika sampun ujian, bahasanipun umum ujian, bahasanipun qiraati menika eptak. Eptak niku sami mawon ujian. Evaluasi akhir belajar, terus kine niku qiraati. Awit teng lembaga Abdul Qadir diterusaken wonten ing tingkat kecamatan Belis Pesantren lan dipun terasaken wonten ing koordinator cabang qiraati Kabupaten Kebumen. Mila nyuwun barokah pandonga mugi-mugi mboten sami ndiledeg, amargi nek ndiledeg maune apal dadi kelalen. Nggih napa mboten? Mugi-mugi mboten sami ndiledeg saengga sami saged sedaya. Ndiledeg apa ora? Halo, ndiledeg apa ora? Ora ndiledeg nggih. Dicekeli dadane yang duk cekeli men mari. Dah, untuk pemanasan jawab pertanyaan saya secara bersama-sama. Dari ilmu tajwid dulu.
Apa yang dinamakan hunnah? Hunna, setiap huruf nun atau mim yang bertasydid dalam ilmu tajwid namanya hunna. Contohnya inna, summa, innama, falamma, walakinna. Leres mboten, Pak? Leres nggih. Wawasannya dengenge pun leres nggih. Dah. Oke. Lanjutkan. Ada berapa hukum nun sukun dan tanwin? Hukum nun sukun atau tanwin dibagi menjadi 5. 1. Idgham lihunna. 2. Idgham lilahunna. 3. Iqlab. 4. Izhar. 5. Ikhfa. Jelaskan yang namanya ikhfa. Yang dinamakan ikhfa ialah nun sukun atau tanwin bertemu huruf 15. Tasajim, dal, za, shin, sin, sad, dha, ta, dha, fa, qaf, qaf. Contoh nun sukun atau tanwin bertemu huruf 15. Min tahtiha ma'an sajjajah anjainakum. Hub yang terakhir bertemu kaf. Mangkana yarju. Ulang yang kompak. Bertemu kaf. Mangkana yarju. Oke, sekarang terakhir. Apa yang dinamakan mad farq? Yang dinamakan mad farq ialah mad badal bertemu tasydid dan panjangnya 3 alif. Contoh mad farq. Qul Allah, qul at-taqarain. Alhamdulillah. Leres nggih Bu nggih? Bu, leres mboten? Leres. Jenengan saged? Dene ngguyu. Oh, insyaallah saged sedaya kecawi ingkang mboten. Lanjutkan Horiibul Quran. Horib. Apa yang dinamakan horib? Horib ialah bacaan Al-Quran yang tidak sesuai dengan tulisannya seperti majreha. Apa yang dinamakan muskilat? Muskilat ialah bacaan Al-Quran yang harus hati-hati seperti Al-Tahira, Sama Aminin, Khalidain. Oke, bagus. Doa kebaikan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya, sekarang satu persatu. Dengarkan pertanyaan saya dan nanti dijawab. Yang bisa silahkan ngacung, yang tidak bisa jangan ngacung. Tapi sing ditunjuk sing ora ngacung. Oke, siap? Ini menang baik. Siap? Siap. Alhamdulillah. Dengarkan pertanyaan saya. Ini teman-teman saya belum pada hadir. Kebetulan hari ini ada Majelis Ma'alimil Quran atau MMQ. Karena minggu pertama rutin tiap minggu pertama kita Korcam itu mengadakan Majelis Ma'alimil Quran. Sekarang sedang kumpul di Jogopaten, Taibagi Al-Karimah. Pak Kusnan ora hadir apa ya? Pak Kusnan ora maksudnya ora hadir ngetan. Jenengan ora hadir ngetan, jenengan awe pertanyaan, hukumannya ya gue. Siapakan pertanyaannya Pak Kusnan. Oke. Dengarkan pertanyaan saya dari tajwid dulu ya. Sing angel apa sing gampang? Gampang. Gampang. Asal bisa mesti gampang. Sesulit apapun asal bisa mesti gampang. Dengarkan pertanyaan saya. Ada berapa hukum mim sukun? Saya ulangi, kogisit.
Kesusuan apal ya betul. Ada berapa hukum mim sukun? Ya, silakan yang bisa ngacung. Sing dhuwur. Sing ora dhuwur berarti anu ragu-ragu. Oke. Sing dhuwur. Wah, ki nomor 1 dhuwure pol ke. Oke, nomor 1. Perkenalkan ya. Perkenalkan, nama saya Ahmad Fahri Kurniawan, putra dari Bapak Sapon dan Ibu Siti Aminatun. Hukum mim sukun dibagi 3. 1. Idgham misli. Yang dinamakan idgham misli ialah mim sukun bertemu mim. Contoh mim sukun bertemu mim. Lahum ma yattaqun, hum ma anfaqun, lakum ma sa'altum, kuntum muslimin. 2. Ifa syafawi. Cukup. 1 aja. Iya, 1 idgham misli. Sudah jelaskan semuanya. Sekarang duduk. Betul nggih, Bu? Leres nggih, Bu nggih? Idgham misli, mim sukun bertemu mim. Yang kedua, siapa yang bisa? Jelaskan yang nomor 2. Nomor pinten, Bu? Dalam? Nomor pinten? Nomor 3. Silakan berdiri nomor 3. Paringakan miknya Mas. Nah, paringakan. Perkenalkan, nama saya Zalfana Kia, putri dari Bapak Abdul Syakur dan Ibu Umi Barora. Iya, tadi sudah jelaskan nomor 1 idgham misli, 2 ikhfa syafawi. Jelaskan apa yang dinamakan ikhfa syafawi. Yang dinamakan ikhfa syafawi ialah mim sukun bertemu ba. Contoh mim sukun bertemu ba. Innahum bidalik tarmiyim bihijarah dalikum balaun wa ma hum biwarijina. Laras mboten, Bu? Bu? Laras mboten? Oh, leres, nggih. Oke, silakan duduk. Ya, sekarang yang terakhir. Idgham misli, ikhfa syafawi, nomor 3, idhar syafawi. Yang bisa ngacung, Bapak-bapak nunjuk Pak, dan nomor pinten? Nomor pinten? Nomor 13, requese bapake ini ke pambai ya. Perkenalkan, nama saya Ayarlita Arsyifa, putri dari Bapak Mahasin dan Ibu Lestari Indriani, yang dinamakan Idhar Syafawi. Kelas berapa sekolahnya? Kelas 6 Nama Pak SD, MI? SD. SD, ya. Oke. Yang dinamakan Idhar Syafawi ialah mim sukun bertemu huruf selain mim dan ba. Contoh mim sukun bertemu huruf selain mim dan ba. Hum naimuna kunna ngam wa antum dahiruna am lam tundirhum. Leres sebutan, Mbah? Mbah, leres sebutan, Mbah? Oh, leres nggih. Matur nuwun. Dilanjutkan, monggo pertanyaan Bapak Ustadz Kusnan. Monggo Pak Kusnan. Niki perwakilan dari TPI Al-Ghazali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge mukadimah nderek ngajeng lan ugi penghormatan kanthi mboten ngirangi takdim penghormatan kaula. Udah siap untuk diberi pertanyaan lagi? Siap. Ya. Tapi saya mau membacakan sebuah ayat, nanti ditebak saja untuk ada bacaan apa di situ. Siap?
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya wailana man ba'asana min marqatina hada ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Yang bisa? Ya, ini juga saya serahkan untuk bapak-bapak ataupun ibu memilih nomor berapa. Ya, katanya nomor 11 untuk berdiri. Diperkenalkan dulu namanya. Perkenalkan, nama saya Lailatun Fadila, putri dari Ibnu Hajar, Ibu Najatun Aziza, kelas 6. Ada bacaan apa di situ? Mimar Kodina Hada, terdapat di surat 36 Yasin ayat 52 juz 23. Jawabannya belum dijawab. Tadi ada bacaan apa? Sakta. Ya. Silakan untuk sakta. Sakta artinya berhenti sejenak, segera satu alif tanpa bernafas. Mimar Kodina Hada, terdapat di surat 36 Yasin ayat 52 juz 23. Betul Pak, Bu? Ya. Biasa membaca ini bapak-bapak ataupun ibu. Ya mungkin tempatnya yang tidak hafal kalau bapak-bapak ibu-ibu. Ya kiranya untuk ini saja ya pertanyaan dari saya. Sebetulnya saya yang ledek ini bukan santri-santrinya. Ya, saya kembalikan lagi kepada Bapak pengurus Korcam Bulus Pesantren. Kepadanya saya silakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun, terima kasih kepada Ustadz Kusnan yang sudah memberi pertanyaan. Deledek temenan Pak Kusnan jebulane tak awasna. Gemeter, tangannya belimbian bae kayak gini. Maaf keluwihan Pak Kusnan. Nggih. Kita lanjutkan doa-doa. Tadi huruf sudah, tajwid sudah, doa. Doa antara dua sujud, doa duduk di antara dua sujud. Nomor pinten Pak Bu? Nomor gangsal. Ya, berdiri, perkenalkan nama, orang tua, sekolah kelas berapa? Perkenalkan, nama saya Alifana Lamasyukow. Nama bapak saya Nur Faizin, nama ibu saya Mafruhatun Solehah. Kelas berapa sekolah? Kelas 6 MI Rantai Beringin. Iya. Rabbi firli warhamni wajburni warfani warzuk wadini wa'afini wa'fu anni. Tadi warzuk ketone keselak apa kepriye? Baleni. Apa kupingku sing ora genah, Pak? Keselak nggih? Iya baleni mangene nah. Rabbi firli warhamni wajburni warfani warzukni wadini wa'afini wa'fu anni. Leres nggih Bu nggih? Nggih, nembe keselak nganti nine ilang. Oke. Lanjutkan. Sekarang menguraikan, baca Al-Quran dan diuraikan. Siapa yang berani ngacung? Itu Qurannya sudah saya sediakan. Nanti baca Al-Quran satu ayat dan diuraikan tajwidnya. Siapa yang berani, Cung? Ayo. Ora wani. Ini praktek membaca dan menguraikan tajwid bacaan-bacaan dalam ayat yang dibaca. Dan nanti saya yang membuka sekarepku, ora karena milih karepe dewek. Oke?
Ngacung sing dhuwur. Badhe nomor pinten Bu Lurah sing nunjuk Bu Lurah? Nomor pinten Bu Lurah? Nomor 7 pancen niki senengane Bu Lurah 7, 17, 17 menulih pitulung sehat walafiat. Ya silakan berdiri dulu. Kenalkan dulu. Perkenalkan, nama saya Fahma Aliyah Rahmah, putri dari Bapak Fadli dan Ibu Agus Andriani. Saya sekolah di MIKHR Ilyas Rantai Beringin kelas 5. Silakan dibaca. Mulai ini. Ta'awudz basmalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattahidunahu wa dzurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'salik dolimina badala. Wa id qulna, namanya matobingi, lil malai namanya matwajib mutasil, katis jududu namanya matobingi, li namanya mat badal, dama fasajadu namanya mat jais mufasil, ila namanya mat jais mufasil, namanya qalqala suhra, lis namanya matarid lusukun, ka namanya matobingi, naminal jinalji namanya al-qamariyah, jinni namanya hunna, fafasaqo an namanya idhar, amri namanya idhar syafawi, ra namanya hukum rain dibaca tafwim, rabbi afatattahidudu namanya matobingi, nahuhu namanya masilah qasirah, wa dzurri namanya hukum rain dibaca tarkik, riyatahu namanya masilah tawilah, awliya namanya mutajib mutasil, mindu namanya ifa, du namanya matobingi, ni namanya matobingi, wahum la namanya idhar syafawi, kum'a namanya idhar syafawi, adu bi salib. Cukup. Sampai adu tasdik. Ulangi, tasdik. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah. Leres mboten, Pak? Ente sepol niki Bu Lurah. Wani pura tanding iki kowe. Nyong suudun Bu Lurah ora bisa. Ngapunten Bu Lurah, sudah ketemu. Nggih, masyaallah. Dalem. Oh nggih. Siji tok. Nyong ora. Nyong kan lara yatim piatu. Oh. Ini nomor 7 ada hadiah dari Bu Lurah. Alhamdulillah. Santai aja yang lain. Aku weruh nang dompete Bu Lurah isi akeh amplope. Ning ora uli dijaluk siki. Arep engko didumna dhewek. Nggih. Ndakan kuwatir diselselan pakalwane, ndakan anu akeh-akeh. Ya.
Ngapunten Bu Lurah. Ya santai aja, Bu Lurah masih banyak uangnya. Semoga Bu Lurah sehat walafiat. Nah, ini alhamdulillah, ini hadiah juga. Alhamdulillah. Baik nggih. Oh bawane Masya Allah, matur nuwun Mbak. Matur nuwun Mbak, moga-moga wane panjang umur, sehat walafiat, rezekine tambah melimpah barokah. Ndi sing arep awe hadiah maning tak dongakna. Oke, alhamdulillah. Ini gimana panitia, waktunya udah cukup nggih? Nggih kula kinten cekap niki amargi bagi-bagi wekdal supados mangke mboten kesiangan saking kula estu kathah sanget lepatipun nyuwun ageng pangapunten kerangan nyuwun ageng panyekap wa akhiri hadanallahu hayyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken dumateng panjenenganipun, katuraken agung panuwun dumateng panjenenganipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalamun qadimul la yumanu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati
تجلي وحيرتي. Demikian tadi penampilan dari para peserta khutbah Quran yang baru saja menteratilkan min suratil Qur'anil Karim. Semoga bisa menjadi bekal kelak untuk jenjang berikutnya dan dapat mengamalkan sesuai dengan maksud yang terkandung di dalamnya, yang akhirnya dapat menjadi seorang muslim yang Qur'ani dan hakiki, berpegang teguh pada hukum-hukum agama dengan tidak mengabaikan sunnah-sunnahnya, nilai etika dan budaya, dan benar-benar mampu mewarnai masyarakatnya kelak menjadi masyarakat yang agamis dan beradab. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para peserta khutbah Quran kawula atur agung ing padawon. Hadirin wal hadirat kang tansah kawula mulyaken. Atosipun anggenipun nyaosi unjukan punapa nyamikan sampun sumedya wonten ngarsipun para sedaya. Pramila saking sedaya panitia ngaturaken sugeng rabi kanthi eca dalah saged sira. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyaken, dungkap adicara salajengipun inggih menika sambutan. Dene sambutan ingkang ongkos pindah inggih menika sambutan saking Forkompinjam Kecamatan Bulus Pesantren. Ingkang badhe katuraken dening panjenenganipun Ibu Camat Kecamatan Bulus Pesantren inggih menika Ibu Azida Nurul Hayya SSTP MSI. Dumateng panjenenganipun Ibu Camat wekdal dalah sasana kawula aturaken sak jakawipun. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sami dahar napa dereng? Dereng. Nggih, sing semangat nggih jawab salamnya. Mugi-mugi nanti salam ini memberikan kita tambah rezeki sing kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun. Ibu-ibu sing seru, bapak-bapak pun dahar dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun sedayanipun. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Alhamdulillah hari ini kita bisa melihat anak-anak kita tadi khatam Quran, haflah, hotmil Quran. Puji dan syukur senantiasa kita harus selalu sanjungkan, selalu sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan